Assalamualaikum, kula nuwun sederek kula sedoyo. Ini suket apa rumput lulangan sing angel mati niki, angel modari iki wis. Ini wis gampang ya. Iki aku nganggo iki. Jenenge Amofo iki. Amofu iki sak liter itu, 100 EW. 100 EW itu. 100 e 100 100.000. 100.000 iki engko dikanggo 150 sisi, sak tangki 100 eh opo 16 liter alah kok belibet bet ilang kut. Ah uh, saiki wis podo modar kabeh telung dino sing uwes iki tak semprot. Apik gak mumpu iki. Aku ora ngedol ya tuku dhewe, aku ora promosi. Kur nge weru koncone kancane uh, Saiki ya sing getok kinis-kinis iki tanduran aren kuwi iki. Monggo sederek-sederek sing arek nandur aren. Engko aku... panen iso bisa... dimasak dadi gula gendhis opo didol nira manisih ya wis oh, umurnya... api iki oh umure nyembulan opo pira ya gua iki sing geci iki oh iki mau banyu iki lho lemahe banyu iki jatoh Ya, nek udan iki banjir iki mendelep ini. Tapi ya ora apa-apa, ya iso apik. Oh, api kok. Tahan, anggere oh, ke kelelep ya ora tahan. Manungsae kelelep ya modar kok. Yo wis. Kanca-kanca sing nang KAI Komunitas Areng Indonesia sing gelem sing purun jadi ketua umum monggo Ojo isin-isin. Yo. ...dibantu, ditulungi iki kak meneng-meneng wae. Monggo sing gelem jadi ketua umum, sekretaris umum, bendahara umum monggo-monggo. Tak bantoni, aja kuwatir. Ya. Mengko piye iso apik karo petani-petani aren sak Indonesia iki. Sing penting rukun, damai. Aja gorogoro. Ya, gorogoro iku rapi ya. Ya wis. Iki neng iwak iki. Hmm, Wis ngono wae. sewu menawi enten klepatan langkung lan kekirangan totok rama Cekap semanten mawon kula pamit. Kula nuwun. Salamu alaikum. Dada. Goodbye. Love you. Ciao.